Sugeng enjing poro siswo. Mugi-mugi, kita sedoyo tansah pinaringan kesehatan. Wonten teng video niki, dewe arep sinau materi cerkak. Monggo disimak. Nopo kang diarani cerkak? Wonten ingkang ngertos? Cerkak iku cekakan saka cerita cekak. Cerkak mujudake salah sijine karya sastra kang arupa gancaran. Cerkak yaiku cerita kang nyeritakake sawijine paraga utawa tokoh ing saperangan uripe. Cerita ing cerkak dumadi adhedhasar saka urutan sawijining kedadean utawa prastawa. Prastawa ing cerkak dilakoni dening paraga, lan paraga kasebut ngelakoni rerangkening konflik saengga kedadean, paraga, lan konflik iku kalebu unsur pokok jroning cerkak. Cerkak kang becik yaiku ceritone urut lan prasaja. Nyeritakake sawijining paraga saka pitepangan nganti pungkasaning cerita kanthi kang gampang dimangerteni. Lajeng, nopo mawon titikane cerkak? Sawijining teks iso diarani cerkak kanthi titikan. Ceritane cekak, prekara kang diceritakake mung siji. Cacahe paraga mung sitik, paraga kang diceritakake orang nganti owah nasib bi. Lan, menawa ditulis antarane mung 3 nganti 10 kaca. Cerkak duweni unsur-unsur kang mangun saka ing jero lan njaba. Ingkang diarani unsur intrinsik lan ekstrinsik. Coba gatekna jangkepe wonten teng video niki. Unsur intrinsik yaiku unsur kang bangun cerkak saka sajeroning cerkak. Unsur intrinsik cerkak diantarane tema, paraga, watak, latar utawa setting, sudut pandang, gaya bahasa, alur, lan amanat. Dene ingkang diarani unsur ekstrinsik yaiku unsur kang bangun cerkak saka sajaban cerkak kang mangaribawani dianggite sawijining cerkak. Ingkang kalebet unsur ekstrinsik yaiku agama, ekonomi, sosial, pendidikan, lan budaya. Cekap semanten pasinaonan dinten iki, mugi-mugi saged dipahami. Matur nuwun.